iki tetep mancing bos. Tapi aku lali ra nggawa tongsis. Dene spote ning kene iki anu badhe terus jane ning tengah Karamba kono iki. Cuma kan nek ora mancing ya kaku tolakan. Ora mancing iki kaku iki mau masalah dina Kamis to. Dina Kamis kan aku kerja sik. Pas setengah hari kuwi aku tetep budal mancing meneh. Sing jelas ki nek nang kene iki golek serinting-serinting iki gak ono lho. Ning liaran ki aku dhewe ya anu jane sulis mau kabare memang etuk ning anu ning Sari Mulya. Nah, saat ini aku arep ning anu sik nang tengah Karamba sik karo Darto. Ben Darto. Info ya boleh ya. Tak info sik nek ngono, info lah kae info kae sing bola-bali sing tak sat kan nggon pedotan kuwi. Nggon pedotan kuwi kowe nyabrange ora nganti sedengkul kuwi asline ya. Ning banyu ora iso surut iki. Masalahe posisine kan udan terus. Lah kuwi nggon konggon pedotan nggon pulo maksudnya pulo kidul parkiran kono kuwi. Lah nek sing nggon kulone kae banyune ya rada anteng kulone tapi ya sak anteng-antenge banyu kene iki ya susah bolo iki masalah musimnya kan musim angin, musim badai iki. Lah tengah Karamba kene iki jane ya badai tapi tantangan ora masalah. Etok ra etok sing penting gas rene iki lak ngono. Sing lor iki ya penak juga iki arep ndelok. Lho sing lor kaya anteng kaya do mancing ning kono kae. Iki lor anteng cuma sing sandik-sandik perahu kene iki nek gelem mangan ya mangan, ora gelem ya ora gelem. Ning nek biasane kene iki tetep madang. Sandik perahu kuwi malah nggone rada anteng bolo. Nek pas praune ora teko. Lah aku dikok Darto saat iki dikok Darto iki. Pak Tati ra mangkat to. Pak Tati ra mangkat. Alah anu gua asruk to. Lah kemudian ya nek ora rampung ya ora menyang, rampung kok. Lah ya ngopo bingung. Lihat ketek koyane. Wong endi? Orang got repot.
Nah iki hasil mancing dina iki mau lho iki. Iki tak dhewekke iki rada gedhe digoreng kok. Nah kuwi tok siji tok kuwi. Kita iki ya cilik-cilik. Iki nila jenenge cilik-cilik. Nila sakmene iki tak anu pakan pitik wae bentang gedhe pitike. Lah campurane iki mung godhong kok ngene iki lho. Iki tak rajang lembut iki. Lah iki campurane nek arep roh. Lho ngene iki lho. Iki godhong sak-sak iki. Godhong sak-sak tak cacah. Mau esuk. Lah campurane kok ngene iki. Nek kowe arep ngerti carane gawe ya mung ngono kuwi tok kae banyu seciduk. Lah ngene iki tok. Banyu seciduk engko terus di apa jenenge? Lah ngene iki tok. Banyu seciduk digodhog ngono kuwi wae engko. Tambahi bren. Nah, iwak karo godhonganku mau nek wis dimasak, diulet, dadine kaya ngene iki. Lah iki engko nek wis apa jenenge wis nyampur tenan. Ikan sing putih-putih iki iwake mau lho. Iwake mau wis kaya ngene iki. Campur karo godhongan. Iki diulet, dimasak, digodhog ngene lho. Banyune raja akeh. Engko nek ngecembreng ora doyan pitike. Nek wis keadaan kok ngene iki, sesuk nek wis adem iki leh makake sesuk. Sesuk nek wis adem, kuwi dicampur karo bren kurang luwih ya 2 cakup. Mung tinggo apa ya? Sok pitike ben doyan pakane apa-apa ngono lho. Jane ora kaya bren ora apa-apa sih. Cuma nek misale didol mesake sing tuku, akhire kudu ngene iki terus. Bren kan engko misale sing nuku rati lingo dipakani apa-apa gelem ngono lho nek bren pakan sapi iki wis ngono ya. Ya pokoke ngene. Nek wis kok ngene iki dientas. Nek wis kok ngene iki dientas. Sesuk jari makake. Dadi pitik cilik-cilik kamu sing umur sesasi doyan lho. Terus mentokemu tak coba ternyata ya doyan ngintine agek umur 4 dina kae mau.